Inilah, ente-entane kaya ngene iki. Surtayu Babak Bundas, Kartomarmo Babak Bundas. Asatama Tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngene iki? Surtayu Kartomarmo Asatama mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantrongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, lah kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju. Lah. Mane modar? Wong urip niku ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah kula. Wis. Ning wani to. Nek lewani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo delok-delok. Delok-delok piye? Delok-delok. Samane kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, deke siji mentari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki rungono gatalan dina mesine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Ora kowe mutar tenan ya. Ning wani. Wah ya. Muni ya wani ngono to. Kok tak aku sing nantang. Muni ya wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, to. Wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antas e. Lole ngentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas salah dadi wana. Lha nuwun sewu lho, Ger. Mboten ateges ing Bapak ing Sukolimo menika nambui dateng perkawis menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun mriksa. Sawetawis wekdal jengandika anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos ing kados pundi kemarenga ambabarana ingkang Bapak ing Sukolimo, Ger. Nggih, nggih anak Prabu. Ingkang Bapak ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kemareng paduka. Mugi sak mangke kemareng ambabarana ingkang sejati dhateng ing Bapak ing kepatihan. Nggih. Bapak Duryudana. Wonten dawuh Paman Hari Sengkuni. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Mugi andados ing kawuningan. Anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan mriki istunipun mboten kepengin. Tuhin kula mboten badhe betahaken menapa-menapa. Namung estunipun meri raos sing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Monggo gadhahi ancas gegayuhan nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika Paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila mboten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ingkang tindakaken dening para Pandhawa. Oh, syukur-syukur, Ger, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindakaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges ngandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang supaipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae, Ger, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung nyengkuyung sedyanipun ngadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe nyengkuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrajangi menawi dados kegayuhanipun para Pandhawa nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana tuwin dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun Pandhawa kacupeta
gesangipun wonten ing ngalam Padang. Pandhawa kedah ngatang-atang dados batang. Menika ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger? Jeneng ndika lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana becaipun para Pandhawa. Lakar mekaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Lajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engka becaipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadhahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadah sedya nyuwargaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadhahi pikajengan damel srana becaipun para Pandhawa. Wis ta Kakang, ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugia dadosna ing kawuringan. Menapa ing dados kegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, liripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing Dandang Mangure sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya. Supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lono gesang wonten ing alam Padang Bapa Menbanduna. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika alon nang andika dhaharing sun Werkudara sumarebak gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakule mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggon lamis bacin banger tumedhaing Sang Pandya Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negari Ngastina kagyap nata ing Ngastina Prabu Duryudana wau ilmu cikarane ayo Pandhawa tata gati wisraya Indriyang sasara maruta samirana lan marayang wisikan magulingan limo Hyang Pandya Bathari kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk Hyang Batobat Duryudana tak tampa gawe gedhe ning ati kula lan pangestu ning pun Hyang Tamanana ya nggir kula pundi kok jimat Dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Hyang paring dawuh bilih badhe angudaneni menawi dados pamintanipun ing wayah pun Duryudana kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Hyang keparenga hamba barana kados pundi pawartosipun menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah Duryudana wonten timbalan mateni Pandhawa kuwi ora gampang nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan lho niki ngerti ya
yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning mati nggir Duryudana. Liripun Paduka paring dawuh ngemekaten dasaripun menapa. Aku monjo atur karang saning Iwang Pikulon Jatimurti, ya sang Iwang Pikulon Bathara Guru. Supaya gawe sono pati ning para Pandhawa apa kang dadi ature yang wing dandang mangure tinampa dening sang Iwang Jagadgiri Pratingkah. Samengko Puntadewa lan sakadang kadhane tinimbalan swana ning kayiwangan wigatine bakal kacemplung akon ing Kawah Candra Dimuka. Batobat. Kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga ati mutur Yudana Jagadewa Bathara Hyang. Aduh. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi. Ora usah ndadakaken sing tok jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake mriki. Nanging kowe kudu eling. Kowe kudu eling Duryudana. Nalika semana kowe nyuwun kawane yangmu mandya benari durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki. Nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki, lamun besok tekaning patimu lan sak kurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci, ora mapan ana ing alam antara. Nanging sukmamu dadi balaning baju barat, dene ragamu lan sak ragane para sata Kurawa dadi panganing para baju barat, kowe sago lho Duryudana. Dados endi paman? Pun mboten napa-napa. Wong mati niku ora ngrasakake napa-napa. Dados balanipun anak utawi Pandya Bathari Durga kula lan panjenengan ugi mboten kraos sampun nggih ingkang migati kanikmatan donya menika saged dipun jangka kanikmatan donya saged dipun gayuh perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih ngoten paman sepuni inggih iyan menawi tilah mekaten jagat dados pasaksen kulo sak kadang kadian pulau soto kurawa bincang menawi pecah sukmanipun dados balanipun Pandya Bathari Durga wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun dados tedhanipun pulau baju barat batobat dan kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho ku merosak kok ning antare eksa kae saiki dududan sinemeni nanging kae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana hi mboten badhe silak kula putuku wonten dawuh dina samengko ngamarta nedeng kumpleng nggih mula ketemu para wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing ngamarta tak bantu saka wadyabala dandang mangure. Yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing enggak dampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Mawon wonten dawuh. Kula dipun ketapaken. Sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes sing ngajeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplang. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa mboten kidang sambung ngobrol cara lintang tu limangkat dinten menika nonton ngestaken Bapak Dipana. Wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina.
Pungkasane ngarep golek mukti kok ancik-ancik marang kandhaning sedulur. Nganti anak Prabu Duryudana mentala ngorbanake kawan kadang-kadangi kabeh. Oh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak kelepetan dedusan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampeyan kula tak wangsul mawon wonten Joko Lima di. Tengaraning ngajurit kang maguru kongso Tekapiro Kresna Parto Maneger Sakti Niro Ribun man Ngawi sangganing polo soto kurowo Ingkang putri Banjar Jungut Buntur Sasana Sajake enten wigati mulih Mbah Parono ingkang sejati Paman Kartomarma Cimadung dawuh Paman Suwatama Cimadung dawuh Aja mbok kendhani nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana dur lho pripun Penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan kasembadan sing pripun Goni kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Danbang Mangore. Wah. Terus iki Pandhawa tinimbalan sowanana ning kayiwangan. Nggih, bakal dicemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Dipestekke wayen to Pandhawa tekaning pati. Terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ana ning negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplang. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemarin anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur. Walah dalah. Nggih. Nek pun cetha ora eneng wonge. Menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kejawi namung wonten negari Ngastina. Lah, Kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo, entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng, rupian-rupian, suka-suka pari suka. Pandhawa tekaning pati nang kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Monggo Kakang Mas Kulo dherekaken.
Tata Pandhawa tata katewe sraya Indriyaksa sara maruta pawana pana markana samirana lan marayang misian makulingan limo misian makulingan limo Kulengang abdi pun joro moyon cemadung dawu pandi petari. Kulo pun maling rogo cemadung dawu. Naden kulo pun maling sukmo cemadung dawu. Naden kulo pun wadio polo tu. Du brekso saking dandang mangore. Minung kota tim pengacengi moro du brekso kulo cemadung dawu pandi petari. Joro moyo. Kulo pun dawu. Dino samengko kaya coba limarang dandang mangore. Nanging ape poro wadio polo buto berkasaan jim setan. Padha ngodol laku ning para sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ngene bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten ya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon, ana lakon ingkang nyandung nyrimpet laku ning para sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestuaken dawuh. Prastawa dawuh Paduka Gusti kula. Sang Bandyo Petari Durga lajeng pangangkatipun para adi benjang menapa ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat to dina iki nggih ngestaken dawuh Bandyo Petari. Sampai
Oke, dawuhe Pandya Becari Durga. Oh, wah.
nganggo lagu ah. Setrika. Bisa suami istri ya. Pergi kemana ya? Ke negara Ngamarta. Ikut ya, ikut dong. Ikut ya ya. Jangan. Ikut, maksud jangan. Tidak usah ikut, di rumah saja. Aku nggak berani, banyak lelembut. Lelembut itu apa? Ya tidak kasar, itu lelembut. Di rumah saja. Gak mau, ayah aku ikut. Ayah aku nanti kalau gak ikut, ini mesti kemana-mana. Aku gak suka. Kagak, kagak. Ayah sudah tidak nakal. Tidak bisa, tidak bisa. Aku gak mau. Pokoknya aku menjaga itu. Jangan sampai nanti dibakar. Kan dikira sosis. Jangan sembrana. Ini pusaka. Pusaka buat aku aja ya, ya. Iya, tenang saja, gak ada yang lain.
Estu ya. Apa? Apa? Estu. Benar. Benar ya, ya. Iya, jangan khawatir, tapi janji. Iya. Ini jangan buat siapa-siapa. Enggak ya, enggak. Ini kan sudah ukuran ayah. Iya. Jangan, jangan ikut. Iya, aku di rumah ya. Iya. Nanti kalau sudah sampai lokasi, Sherman ya, ya. Apa? Sherman. Sherlock. Sherlock. Iya. Udah ya, selamat tinggal. Ija. Hati-hati ya, ya. Iya, selamat tinggal. Ija. Hati-hati ya. Selamat tinggal. Ija, hati-hati. Selamat tinggal. Iya. Sing apik. Kaya nek ning radio nek ngrungokke kae lho. Tulung sawangen. Sawangen iki. Engkang nang kangen. Suaramu apik lho Le. So tak ikil melokke lomba. Lomba apa, Pak? Lomba panjat pinang. Bapak ndase atos. Loh, semua waktu Pre Surtayu. Yo, Antasena. Walah meh persis. Nganti tak kira Pak Di Karto Marmo bar ngeruh rambuté gondrong. Pak Di Surtayu. Yo. Anak kula nang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta. Wigatine apa, Dik?
kok segelar sepapan Wadyabala Ngastina Prapting Negara Ngamarta. Ya sejatine ngene Antasena. Aku krungu kabar yen to Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Mula keparenging Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake Negara Ngamarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Ngamarta mergo antaraning kula lan Pandhawa ki isih sedulur. Oh tegese Ngamarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Ngamarta komplang, ngono to kuwi? Iya, nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kaludangan marang Koh Antasena seminggira. Para Kurawa bakal mapan ana ing negara Ngamarta. Betengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta. Nek Antasena ki wong bodho tak kira wenehi dalan, Pakde. Ning gandeng Antasena ki sak ora-orane S1. Mula nyun ngapura kabeh ngendikane Pakde iki tak pitung. Tak pitung tegese piye? Aku wis hafal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambegane para Kurawa. Mula nek nganti Pakde sak kurawane iki arep mlebu ning negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta iki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput, kanane kaya ngapa? Aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pakde? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan iki pepundhenku. Sampeyan iki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambegane para Sata Kurawa. Pambegane wong atu amu Sata Kurawa. Milik gendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi nek Pakde sak kurawane ora gelem semingkir saka negara Ngamarta, nuwun sewu. Nek aku kepeksa wani karo Pakde, Pakdeku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pakde. Ing kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Oh, wah pancen bocah ora kena diapusi. Yo bloko suto blak utang terus terang pancen niati Kurawa Prapting negara Ngamarta mung kepingin ngukup negara Ngamarta tegese dadekke siji karo negara Ngastina. Mula rasaku kan gudem tanpa guna. Yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena. Yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupane negara Ngastina. Lah rak tenan to mau-mau omong ngono ora sakokan omongan de. Nek ngono Pakde sakrawane kudu tak singkirke. Wani karo wong tuamu sing tau wedine apamu. Lena pangin tebak dadamu ning margane patimu. Sing lena Prapting Lalis Pakde Surtayu.
jamu. Surtai Nun sewu, sampean iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lha ora iso digugu mergane sampean mau ngandhake nek ngamarta kumplang Pandhawa sami teng kayangan ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara ngamarta men dipirsani dening para kawula. Ning sampean ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lho. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gatotkaca. Arene endi? Bali. Lha kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Sotomo ngelidak. Durgempa mlebu ICU. Eneng sing tunggu. Mula sok nene ku nek mendengarkan keterangan niku dimatke tenan, man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki ya sampean gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Kula tak takon. Pandya Betari Durga. Lah, mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegak sapa kuwi? Sing jegak jengkulmu melocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatakke terus dilakoni. Lah, entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas.
Kosotomo tatu. Kula waliyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Sertayu Kartomarmo Kosotomo mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantrongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju. Lah. Mane modar? Wong urip niku ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah kula. Wis. Ning wani to. Nek le wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, man. Wong pengpengan tenanan. Ning wani. Ayo delok-delok. Delok-delok piye? Delok-delok. Samane kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku pakdene anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake ngamarta didekke siji karo Ngestina. Oh, deke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki ngono gatalan dina mesine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mudar-mudar ya. Ning wani. Wayo. Muni wani ngono to. Kok aku sing nantang. Muni wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antase. Lah iki cahe. Iki lho wange. Mang tandangi dhewe. Ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku aja. Arep ndi? Arep ora ana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulisi mbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya, iya. Sing ngetapke Kurawa arep mblengket ngamarta sapa? Mbah, sing ngandake sing ngepyake Kurawa tekan ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan, ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Ha-ha. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh ngono. Ha-ha. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Pada-pada. Wis, aku tak rono ya. Rono nendi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi, nyanyi apa tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nek nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Apa ya? Mentak-mentak. Ya. Ya wis.
Sik to ngeling-eling cakepane. Nek nganti kleru tak duduk. Ha iya, kesuka kene tekan konon joget nyanyi nek mandek duandem watu kowe. Masa ora entuk mandek. Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok, mentak. Tak kandani. Ha kene iso. Oh, tak duduk watu kowe. Iya. Iya. Galak e rajamak jamak madhep rono ge wis. Nggih tok bandem ora madhep rono. Mentak. Mentak tangane joget. Tak karo mlaku. Mengrepamu. Aku izin ya ndadene. Ora kena izin. Syarat kok tekan kono anggere mandek tak ajar kowe, tak bandem watu. Wak bandemi watu kowe banget. Pokoke wis sedia watune kok, aku bar ngerit kok. Mentak. Nah, tak bokonge. Ndase ndasmu kowe. Mengerut. Terus anggere mandek tak bandem. Angisini-sini hamba aja nelek ngetok ono kandang wae enak ngarep ora nyambut gawe man sampean wong tuwa napa bocah patih kok mentak-mentok isen mulo untuk anak golongan ini gini gue duduk tengah setina lo ini gue tengah marto mentak-mentok sampe aja we mbak mikir mentak tak kandani man mbak gagas to sampe ini gue umurnya bintar tua tua kok nyanyi mentak-mentok sampe ini gue patah ngomong nomor lo tengah setina mentak-mentok sampe aja we isen mulo nengok yang ngerti gue Mentak. Man, sampeyan kena deleke ora? Mentok. Woi, sedan kabeh. Man, lancar mawon wangsul nekuk penjalin golek dalan yang baru. Lamun kawekasan ya kok wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Praden to ong wis anggene maya Wisnu Praden to ong Kang yuri Mas Kurawa nyedhaki negara Ngamarta. Iya. Mulane aku wis matur karo Kakang Garkaca to.
sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara. Yo. Aja nganti lirwa ya, Kang. Yo, Dimas. Ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keteranganku ndure besok apa. Pepunden Pandhawa, bagus. Aku ya ngono. Ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan pepundenku para Pandhawa. Ayo, Kang. Dirondani meneh negara Ngamarta sing bibet. Aja nganti ana ing Marajal saka Sela selaning garu. Mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning pepunden Pandhawa. Ayo Dimas Antasena. Aku tak ngrondani lumantar dari Kantoro. Yo, sewang-sewangan Kakang Garugaca. Kuning angin kukurang graneng arko kuro kurnito kakiri kiri ing wah jelambrong kulonten paring adaw nekulo setiwo kulonten dawo gak mas kulonten dawo rasa bodo wedi pati uripe menungso gumantung marang purbaning wang mohonoso. Nadian kowe karo aku kudu mancing telenging kawah. Telenging candra dimuka. Nang yen pancen dewa ora keparengake kowe karo aku tekaning pati. Sewu dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi domremo. Domremo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Barbisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwe becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning Wang Mohonoso bareng aku tekan telenging kawah geni yang kemulat-mulat warna abang dumadhan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru apa panjen iki sukma yen pancen kowe
atmaning menungso ing mapan ana ing candra dimuka. Kowe sapa? Teko mepalangi lagune Werkudara. Anak kungkir Werkudara mempersiro ora sumurup lawan panjenengan ingsun. Jernyatane wis ora wantah wujud menungso nanging mung kari wujud atmo ingkang nampa pasiksan ana jroning kawah candra dimuka. Werkudara, aku wong atuhammu cah bagus. Aku Prabu Pandhu Dewayana. Wondene ingkang ana ing ngarepku iki, iki ibumu, Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Wah, Pandhu bapakku, ora nyono. Wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yama Dipati ngene nyendhal mayang karo kowe. Tekan sprene isih mapan jroning kawah. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, kula ingkang putra pun nekula ibu, ibu kula pun ingkang putra pun sedewa. Anakku, ampuranen pun ibu yonggen, pun ibu dudu ibu ingkang becek. Aku ora iso kula wentah lawan kowe. Janaka, kula wonten dawuh Werkudara. Prabu Madrim apa? Aku ngaturke panuwun ya Lengger. Dene kowe wis kula wentah karo adhimu nek kula sedewa. Nanti gedene semene. Njeng Ibu, sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah. Pundi Babu sing gedheke karo nekula sedewa. Lan uga tak mong karo mbarep lan karo Janaka. Wis-wis nggir. Ora perlu kedawa-dawa. Werkudara, apa to sababe dene sira kok prapting ana ing kawah candra dimuka? Moro gage matur marang pun Rama. Ana apa? Lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake teko anak-anakku mapan ning telenging kawah candra dimuka Werkudara? Kula dipun gelandang prapta wonten ing kawah. Kayangan wis rusak. Merga pengamuke buta loro. Kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye, ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing Pakarti. Apa sing mbok tindake tumrap daraku Pandhawa? Saiki kowe nampa undhu-unduhane kayangan dirusak karo buta loro. Sedaya sampun bubrah selangkrah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika?
kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing iso mitulungi Bathara Guru. Werku Ndara. Iye. Arjuna wonten dawuh. Ulun sumusul kelawan jeneng kita prapteng ngono ing kawah. Arep mobi. Gunku tekan kawah iki mergo mbok dawi. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Ora kudoro ulun njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Ana buta luring teng ngamuk ana ing kayangan Sirnakna. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe. Aku mung titah pamanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Ora kudoro ulun njaluk tulung. Ulun jaluk tulung kanthi banget mulungo penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung patenono buta luring kang rusak kayangan. Saya aku tak takut karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadang. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit. Ning bareng saiki kowe ngrampek-ngrampek karo aku, karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro. Yen aku ora kagelem. Kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werku Ndara. Jeraku dudu dewa, kayangan ki papaning para dewa. Wah, ora sudi. Arep dadi lendhut kayangan Suralaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sak det sak nyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah. Den kayangan niku papan sesembahaning para titah mapaning para dewa. Nek sampean kaya ngoten niku tegese sampean padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak? Ampun mang mikir manik moyo, ning sing mang pikir sak kepadha sampean sing urip ana ing alam padang. Mang slametke kayangan Ndara. Guru. Werku Ndara piye? Yen ora mergo dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene, tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nah iki mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane itu marang Pandhawa. Mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukone. Pitukone apa? Wah, kowe aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah iki wong tuaku. Pandu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andine. Cupeten semene keluputane bapakku. Unggahno ning kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nang kayangan karo ibuku utawa ning swarga, Werku Ndara sak sedulur ora arep metu saka kawah. Ben geger walik watu trimo mapan ning kawah Candra Dimuka. Yo. Werku Ndara ulun ayogyani kelawan wekang dadi paminto kita. Nanging sawise kita matur kan panjenengan ulun lan ulun ayogyani wekang dadi panjaluk kita. Ulun jaluk buta loro Sirnakna. Yo, mengko gampang. Moro diage sawangen Pandhu Madrim. Ulun cupet semene nggon kita darbe utang lawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil Lembu Andine. Ulun anggep wis purna, ulun anggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliyo marang swarga Nurkastuba Pandhu lan Madrim.
sigra musti jembaring Sang Arjuna. Yaksa kalih kajembaring gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejatining wujud nata ndarati tuwin nata Namarta Prabu Darma Kusuma. Sewu kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Samyaji Koko Prabu kula sampun mangertos, nanging malah paduka sajakipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing kayiwangan. Apan menika ingkang kula kajengaken supados Wampi kula jagat Girinata preso bilih menapa ingkang dipun tindakaken menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werkudara. Yo. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur harum barep. Apa sing dadi panjang aku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan. Barep isih kelingan, ora bakal mendhok nggonku bakal topo broto yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Pandu bapakku lan Babu Madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan. Aduh adiku dia di syukur Yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring dawuh sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Nggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha bali ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Semar lah ya iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa ra ngono to. Bato-bato, Pan. Niat kula mboten kados, Mas. Omong lajeng nganggo jerit-jerit. Wong wedone kaya mercon tarter-tarter. Bato-bato, Pan. Kersanipun kados pundi ayo Bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadya balamu jak Bali. Sing picak dituntun, sing limpoh digendong. Inggih, ngisraken ndak ora bali ganggu gawe dulurku nggokekne tak kumbala geni. Nyuwun pamit, Kyai. Lega rasane atiku yen durung weruh Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Wah.
samadangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Wiwit Purwa Madya Musana pun paripurna. Ya, Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadan lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggugek mriki tansah pinayung ingkang kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya, Semar. Semanten ugi nenen lepat kula sak kanca kula nyuwun pangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca duna dungkaping atur ceweting atur tindak tanduing ingkang mranani sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan kemawon ndara. Ya, Semar. Sura Sudira janing kang ret so brasta tengaping kula Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura ndara.